Tok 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 tok. Kagiat jroning nala pindha udan salamong sawa pindha kuntur ing mangsa ketiga gadingan. Puntadewa kok dadak seliramu matur yen Prabu Salya diutang pati marang Puntadewa nganggo dasar apa yen Puntadewa tak perjayani seliramu mati iku ana benere nyatane seliramu isik meger-meger isik urip kok matur yen Salya diutang pati menapa Puntadewa kedah mbuktekaken buktekno menawi ngaten Wa Prabu Salya nyuwun pamit medal saking Pasewakan Agung badhe kula buktekaken wonten madyaning alun-alun Mandaraka drok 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 drok. Pate Dwayata bubana kang padha seba ingsun kondur angdaton nur inggih ngesaken dawuh sinuwun sinuwun drok dok Purnane sabdanira sang nata jengkar angadaton Prabu Salya manjing sanggar pamuja brata nyuwun wonten saning Gusti kang nyipta jagat raya panyuwuning Prabu Salya sak sampun Mandaraka nampi swaning Puntadewa negaripun ngantos wonten coba pangrencana sageta kalis ing Sambikala rampung anggenipun nglampahi semedi wonten sanggar pamuja brata Prabu Salya medal tumuju alun-alun Mandaraka gumuruh swaraning Prawadyabala